Angkula sanyori Kanjeng Sundrawati sareng paduka wonten ing pernapan candhi pancuran Gunung Rewantaka. Kula ngapuraken pambagi para pramipun Yusuf. Sekarang kan yang mengelola pengemban wakrika ndak apa gawe bombonge rasa ora liwat. Salam taklim punika. Kuninggih kula tampi pangan kula kalih. Pepati niku napa wayang kulit napa wayang orang juga.
yo gumilah mangulat ngelmu bangke bangke mekat rek mangu amin jiwaku Amang kuno patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi kowo awas roning aku langkung kula ingkang abdi punan Jarsari ngaturaken sembah pangabekti awit rawuh paduka sinuwun Prabu Ndwarawati Si Bathara Kresna wiwit dina iki mbok dikulinake yen ngaturi marang panjenenganing ingsun ki aja sinuwun ning Rama Prabu bisa ora mergo jeneng sira kuwi sasi ngarep dadi mantuku Rama Prabu bisa ora nggih saged ning tapekno nanging kala namung raos sing manah kula kok ewet pegawet mula men ora ewuh pekewuh dikulinake ayo ngaturaken sembah pangabekti Rama Prabu sinuwun sinuwune ditinggal muni Rama Prabu sinuwune ditinggal ngapunten laring gunung boten saged manggulaken tata basa ingkang prayoga ora dadi apa Siwatrika ndak tampa Anjarsari pangestunipun Rama Mara Gage ditampani nggih kula tampi tangan kula kekalih mugian dadosaken cimating gesang kula dipun prayogakaken anggenipun sowan sinuwun piye dipun prayogakaken anggenipun sowan menika kula sampun rawuh engko suwe-suwe yen kraton bakal tumata kanthi becik basamu matur nuwun nuwun sewu rawuh paduka ndadosaken kagiyating manah kula bombong birawa prasasat kejubrukan ukir sari kablantaran samudra madu mokal menawi boten wonten wigatos ing badhe kababar menawi wonten bab ingkang dados rana gelo gerak sajroning penggalih awit saking patrapipun Wadrika kula cumadung dawuh lan menawi kedah nampi pidana kula boten badhe swala Resi Wadrika wonten dawuh sinten aja kaduk ati bila manampa
gedhe panyokra bawamu tumrap anggonku munggah ning pertapan kangge pancuran iki nandukake rasa pinggir ki babar samora ning kejaba rasa kapang yektine mung bakal ngencengi rembug nggolongke pitung lamun to besok ing ngarep dinane anggara kasih panjenenganmu tetep kagungan kersa mantu Mahargya putra Biwada Siwi putra putri Musi Anjarsari ingkang bakal dipalakrama kelawan anakku si Setyaka. Lah lajeng aku mau bakal kandha nadyan to besok pahargyan digelar ana ing pertapan Rewantaka ndak suwun panjenenganmu aja repot mengko kabeh uga rampe sing nggawa Ratu Ndarawati wiwit saka pahargyan gelaring budaya paranggana wira pradangga sak pradanggane pisan tendha kajang panggung sak konsumsine sing nggawa aku panjenenganmu cepak nggon karo kanca-kancamu kok dadi dolok ngono wae. Inggih lah nanging raos kula wis to. Kuwi pancen kersane ingsun kaya mangkono. Kersane ingsun kaya mangkono merga saka bombong pirawane rasane Ratu Ndarawati bisa bebisanan kelawan panjenenganmu Brahmana luhur ing lenggah ana ing Gunung Rewantaka. Kuwi panuwunku pramana rek mangusumya ngambrangen bakti karunaning kaswate aning marga memalakung Risang Kunto Astrat Mojo leng-leng lalu ngulati Surya Mangrang sang waya Surya Mangrang sang waya punya sama yang mangkungkan wan rimang leno tanpa kanin yen tantuluso awalun amit pasang kalimat tabri tinebine tulak malu gemalain tawang tuwang Bapa Siwadri kula ingkang putra ingkang sowan wonten pertapan Candhi Panjurat boten langkung sembah pangabektinipun ingkang putra mawan tuwanto unjuk bapa meninggih dawah sami-sami nuwun sewu
kados nembe menika kula sumurup kula mangertos paduka anak Prabu menika saking pundi lan sinten jejulukipun. Bangkarsi sampun suwe kaliyan kula. Kula ingkang putra siswa uda kawis gangsal 12 taun kepengker dados murid wonten ing pertapan Candhi Pancuran. Kula siswa paduka, kula murid paduka, kula pun menak senggara, sampun kemutan malih menak senggara siswa paduka ingkang beling piyambak niku kula. Jagat Dewa Bathara. Nggih, jagat dewani. Sampun jumeneng nata. Ampun. Awit saking berkah pangestu paduka kula sampun ngentosi panengganipun Rama Prabu. Sakmangke kula jumeneng Narendra wonten negari Parangbarong kanthi jejuluk Prabu Menak Senggara. Syukur bagi sewu yen tira kados mekaten. Lah kabaripun ingkang Rama kados pundi? Sampun bar sewunipun. Tegesipun sampun sida. Ing atasipun ingkang Rama menika Nalendra nggagah pideksa lan ugi Surasakti Mandraguna kok seda menika gerah menapa mboten saged. Rama mboten saged nggih niku rekake badhe rabi malih dipun getak kali ibu jantungan mati. Mila menika kangge piwucal, kangge pengiling-iling yen sing lanang njaluk rabi meneh men ra mudar turu kono. Bapak kula niku aja sing ngangger matur kaliyan ibu kula kawon cah kali langsung ngoten niku ibu kula langsung munggah meja kali cincin kali nuding-nuding. Bapak niku ambekanipun mboten tumangka lajeng dawah ngoten dados lan sedanipun. Mugi-mugi saged husnul khotimah. Napa niku? Niku napa niku? Nggih, mugi-mugi tansah pikantuk kasuwargan jati. Sabdo jati, kasuwargan jati. Sabdo jati lak wau. Saramati sabdo jati. Nyuwun pangetunipun mugi-mugi kula saged langgeng lestari wibawa anggen kula dados ratu wonten ing Parangbarong. Mugi-mugi Gusti ngijabahi lajeng kok keraya-raya minggah wonten ing Gunung Rewantaka menika wonten wigatos menapa. Anu nuwun sewu kejawi kula menika tilik dumateng pertapan mriki. Kula ugi ngaturaken sembah pangabekti dumateng Paduka Rama Penemban ing sampun minteraken dumateng kula. Ingkang wos wigati, kula menika badhe mulyakaken dumateng Paduka Guru kula.
kula bodho dadi pinter goblok dadi mudeng menika saking sedaya wewarah kautaman saking guru kula nenggih Paduka Resi Watrika. Ya caranipun kula pun minakseng goro badhe mulyakaken dumateng dengan dika Bapak Resi kula tasih kemutan nalika kula mapan wonten mriki nate momong ingkang putra-putri nenggih ingkang sesilih nenggih pun Anjarsari. Kula menika dados ratu tasih Jaka kumala-kala. Kula kepengin mengku garwa minangka tetimbangan lan ngangkat dumateng derajat kamulyanipun Bapak Resi Watrika kanthi cara malakrama dumateng yayipun Anjarsari. Pareng nggih Bapak. Mboten sah dangu-dangu saderengipun siang kedah kula sampun rabi. Pandhit Magaraya wangsit Sindro umban ngacaping sawan tutuk angin ngendi gone nggih kados mekaten menika cara kula nggih kula badhe ngreksa dumateng kawibawan Paduka guru kula nyuwun pangapunten menawi kula lingkoni boten sari ingkang kula aturaken ning mbakyunipun Anjar Sekar kemawon kados pundi menika langkung pinter wawasanipun langkung wiyar menawi Anjar Sekar boten kula boten kula nika ngibarate nuwun sewu dalan sing kliwati sampun kathah sanget kula sing liwati gonta-ganti mongko sak circle niku kabeh. Circle menika menapa? Pun pokoke wonten lho iki. Mboten. Majukan mboten. Sari kemawon ingkang kula suwun. Anjarsari ingkang kula suwun. Badhe kula mulyakaken kula sengkakaken ngaluhur mongko garwa Prameswari wonten negari kula Parangbaron kula sumpah kula prasetya menawi kula sampun saged palakrama dumateng Sari kula dados ratu mboten badhe gadah selir mboten badhe gadah wujudipun priyos wanita sanesipun kejawi namung Anjarsari menika kemawon menika ingkang kula suwun. Kaya wis rampung daya-daya aku nyuwun pamit anggara kasih aku sakalondo Narendra Agung Ndorowati Sri Bathara Kresna ingkang kondhangipun titis Bathara Brahma Wisnu. Nggih, Bathara Wisnu. Rawuh mriki. Inggih, badhe mangestoni nggih kula dawuh kaliyan Sari. Mboten. Nyuwun pangapunten. Panjenengan. Yektosipun kula menika sampun kencan rembak. Pitung mateng kaliyan Ratu Ndorowati kula badhe bepisanan Sekar kok mboten Sari ingkang badhe dipun kersakaken dipun palakrama kaliyan Den Mas Setyaka putra ing Ndorowati ingkang prayogi kula sule Ratu Ndorowati. Ya
Tang wurunga kringan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan mula ripalungguhan iki sajroning kahanan ingkang peteng lan ribet kaya mangkene pun bapa bisane mung pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung mula kang mangkono para cantrik mligine cantrik sabda jati wonten dawuh wis nguyuh pun ripalungguhan iki ora ana pasinaon nggih KRS dipun sempalaken ya tandha tanganane merga pun bapa bakal manjing sanggar pamujan magita paminta marang sing nugrahane Hyang Agung. Thank you.